Warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersaya saya ini. Dilihat tandurannya Mak Sudul, no. Tak sepil nih tandurannya Mak Sudul. Dak anuan saya urung tukul. Saiki wis tukul. Sak mini lur iki. Bayem. Terus apa iki? Kacang panjang. Bayemku, bayemku piye? Bayemku. Iki raja apa iki? Eneng. Lho lur, rajane lur. Iki lho petron ta lur wis urip iki jipange Mak Sodol. Iki lho lur tak dudoi. Tandurane Mak Sodol iki akeh. Ngapa Pak? Ben iki jenenge gude alias anu. Gude apa ke jenenge? Iya kira-kira kapan mabengi? Lur, sik cilik lur. Mak Sodol sembarang ditandur kacang. Ibaya murung dipindai. Bayeme iki mang salah dipindai lur wisan iki. Bawang prene wis lekas tumbuh. Wah, pinter wae Mak Sodol telaten. Iki sawine. Ya lur, sawine iki iki wayahan lur sakjane iki. Wayah apa mak? Wayah mindah kayak wis kegeden mak akhirnya di. Wayah mindah kayak wis kegeden lur. Pangan. Akhirnya dimasak dhewe ya, Mak. Dimasak dhewe, dhewe kok kepenane ijebak. Jangan mener ya, Mak. Iki tak kleboper. Tak klebening tak karo bayam ta, Mak. Bayam kuwi to. Ya lha lha wis kena di anu lho, Mak. Masak anu lho. Kena dikelong kan kok. Eman-eman ya, Mak, kaya ngene iki wayahe wis mindah, guys. Eman anu iki mata tak kon nandur. Wiki ke waya mindah Mak Sodol kesuwen dadak enggak nenggon. Ya salak dijubuti di sing gedhe-gedhe dijukuk dimasak dhewe ya Mak. Wis enak wisan. Iki apa iki Mak? Iki bayem gude pokoke. Tandurane Mak Sodol. Iki lur tak sepil neh lur. Iki lombok lur. Mak Sodol nandur lombok. Iki sawi sing wis dipindah iki dilungkas gelem gedhe-gedhe. Iki dikai ngene iki nyapa, Mak? Iki dikai debok, Lur. Ki tutup ben ndak kepanasan. Ben ndak rubuh. Ayo Mak Sodol iki pinter lho akal iki. Iki sing wis pirang dina, Mak, iki wis lemu, Lur, wis arep panen iki dilungkas. Iki wis lekas lemu. Mak Sodol ke marai telaten ngunoni lho. Ya sarapan sik. Iki gubuk asmorone Mak Sodol karo Pak Ri. Lah awan turune kene lho wong ora mulih. Geso teng kae gubuk asmoro. Pe Mak, lek nyanyi pe yen liwat. Aku kelingan ku pakai pian tak goleren ing cagak kebak tulisan warna apa tanda ice perawan multi talenta lo Mak Sodol sembarang iso pokat moro pian kae tak kutuntum tresno. Beh, lebayu me barang kena di. Nek. Masa lo, Mak. Tanpa bantal, tanpa poso. Bota-bote. Ketaman asmoro. Kayak diumbah sisan lo, Mak, wih. Apa nih? Ila ano sisan, ano mau, wih. Bunggoli. Oh. Iya, tuh cuman nyapa, tuh. Sita, tita. Gua bosak ngini. Penak, tadi neng kau teko ngomah, karek. Kok umbah kok kene sisan menak arek. Yo lali sut lemai kon imune. Gue lating wae mang. Lah, wong aku sing gak gowo popo butuh yo. Gelur hobi anu iki. Apa ne Mak Sodol jenenge? Poe kreativitas tanpa batas ya Mak Sodol. Nah, sik di lemah. Lemah jengkar iso dadi subur kok ini lho. Karek banyune penting ge. Iya, telaten kok. Yo urip. Lara neng banyu neng ya ora urip penting banyu barang
Ya uangnya oleh radio mbani ya mati. Kuding lah sarapan jam berapa mak? Ojo anu, nggowo segol mak lek nyang kebunan ge. Dek sore mata macam klesetan teng kloro banget arek. Mulai nyetuk lambung e kuwi. Kuwi lho tak pangan. Ge ora luwe ya. Ge ndak luwe karo luwe. Kan marai ngelak ae. Iya, marai ngelak ae mak. Nyandak banyu bolak-balik nyandak. Hawane panas ndak panas banget mak ning kene iki lek awan. Ora ngale-ngale yang om. Sengon barang kae. Lho. Panasi pol. Wi, apa kuwi? Waluh. Kuwi waluh, koro. Iki waluh. Terus iki Jipang. Jipang alias gondes lagu siam iki lho, Lur. Engko diparakne ning pletes iki tekan dhuwur kuwi, kayu-kayu kuwi. Heeh, mrica. Berhenti mricane kae. Kae mricane. Lur, tak sepil godhong mrica. Iki godhong mrica. Iki kangkung iki wis bar dipanen nek mak sodol dimasak san. Iya, beh lemu buat mak kacangmu panjang dilungkas ya anu wah wi. Iya. Di pasar. Waluh. Mbok kok wine bonces ta. Waluh, waluh labu lur, labu gandul lho. Iya. Wi jenenge labu waluh, waluh. Kalian ngalah. Beneran no? Beneran mak mak. Cicil cicil mak. Ojo blau lo. Endi? Walah senyang nere anu to. Ya mending kok anu. Pleseng. Mending. Rusi pak woni ngampe. Kayak ngono kan. Iya. Ini kalau bening, kalau babar ya enak kayak kue kambil loh. Kayak kok sambel nih enak. Tepat kambingnya, tepat kambingnya lebih atas kambing tak kipok. Nyapa yang bakar kambing? Alah aku dia ingin jaluk yute nasan. Nah, nana petak kabel. Isi, tak ngulak nih kacang hijau kae. Lah mungkin si tak takane Mas Bimoro karo gorine kae. Alenge mbok iki podo anu. Pecah. Tak kabeh. Kanu lem dipanasne le. Dipepe lo paling. Lur, maksud dhewe. Lah iki mana timbane kok mule ya. Nggarap kebunane wong tapi dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya lur, terentan duri sawi, kaya dikai debek e ben ndak kepanasan. Akalene maksud dulu ya. Lan ku senenge ngulon kok alum kabeh. Ngono lek dikai ngonoan anu ya, aman. Ora nemen-nemen. Arek ngono ning ku jam apa. Maksud dulu lagi mbedhik golek bakal jangan lur. Hasil panen sendiri. Lomboke urip mak yo. Lomboke urip. Lah kowe takon tuku wine terong kok. Kapsop wage. Dhuwur kono. Kek nonggon kita tukokne winih terong. Setukil terong dawa apa terong anu? Terong wungu lho. Engko sing tukel boncos tukel terong. Tak boncos. Nek banyu ngene iki. Engko lek wis udan ning kene iki malah ra kena dinggo lur soalnya banyu tok. Lek kalenane iki sing njebulnya tok. Lek usum 3 ngene iki sik malah penak iki digetasen ngene iki lek wis apa jenenge? Udan yang kayak ini banyu tak kayak kedung. Pak. Telah pak. Lah gitu pak. Maksud dulu telaten pak. Halo guys. Rabu ini kok kandangku kayak. Kandangnya kayak ngono kayak. Waduh saya wis reneng kui. Karek kandang tak kui lor. Kandangnya rubuh soalnya. Sik didandani sik. Baru ngono terus. Ditukoknya waduh seneng kok. Eh? Atau parong. Singgir kono lek marungi mak. Heeh. Kayak terus apa nih jeneng rabuke? Ndak kok jer to mak rabuke? Iya. Ditutuki lho mak sakjane mending. Iya. Ya lur ngono ae tak sepilne tandurane mak sodol dan keseharian Mak Sodol maksudnya aktivitas Mak Sodol di sela-sela syuting ini nandur tanduran lor ya. Oke lor ya, subscribe, like dan komennya ada kurang lebihnya saya mohon maaf yang sebesar-besarnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.